yudane plur sah. Iki nek gak bakal gawene Jatmiko sing ngatok bare wong-wong POC. Wong gubernmen gak kira kaya ngene. Nek Sarif niat nyolong le sugih. Wong sing pancet kiri mencuri kaya ngene diuber-uber ae. Matane. Ayo, ojo mek siji, loro sing uber-uber kae. Ayo. Diundang
Tak delok wadahan iki bakal ndring iki ana kapekenan. Dak ono maneh sing dibahas masalah pacek. Oh untunge lek daerah gedangan. Masalah pacek karo sing nunggah iki kudu beres kabeh. Mbok rek liyane teko lurah gedangan. Tapi kewajiban begandring ngono kapekelan aku kudu ngadeg ngarsani dro. Angkane. Balik desa liyane nggih.
nunggak-nunggak kene iki lho. Lurah tambah usah iki. Kowe iki sanggup apa ndak dadi lurah? Aku ora bahas masalah kowe iki ngandakno rakyatku sarik sapa ora ngerti. Aku iki ngertine laporanmu iki sing kompak. Heh, iku sing jalu. Sebagai lurah itu harus punya rasa tanggung jawab. Pajak iku ora nggo kanggo government ora. Mlebune nang government metune ya kanggo rakyat lek. Terus pajakmu ora lunas. Heh, desamu njaluk api-api sing ya apa? Heh. Lek kowe arep leren dadi lurah ngomong. Sanggup apa ora? Nggih sanggup. Nanging kula nedhi kanca dateng dalem sarep. Sanggup kok njaluk kanca. Kuwi iki jenenge ora sanggup. Jajal. Ngene iki para lurah. Nggih. Lurah Gedangan karo lurah Warung. Lek lurah Warung nggih mboten sanggup ngrencangi narik pajak teng wilayah teng Tambak Oso lho. Menawi panjenengan porot, lek kula mboten porot. Lek kula siap kok tugas sing loro gedang ngaten tok. Sampeyan sanggup ora iki? Nggih kok jenenge kula lurah tanggung jawab. Iku cocok. Cocok kanggone gubernur. Dadi lurah kuwi sing kudu tanggung jawab. Aja melek trimo bayaran disiki. Usul sembarang kalen disiki ing kenyataane ora ana. Iki lho lurah Jaya iki lho. Kene dipercaya tanggung jawab gedangan iki najan desane cilik makmur rakyate mergo teko lurah. Oh, iku ya dadi lurah. Nek kanggo ni lurah gedangan ono soge ono berarat iki kewajiban. Kewajiban iku. Maksude sampean kan lurah. Nah, iki gak gelo lek sampean narik nang rakyate. Sampean yo duwe wilayah. Sak jadi tutup wilayahku. Neng aku udah ditugas loh. Bantu, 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 bantu. Ini. Lurah Jaya. Secara pribadi aku merintahno karo Lurah Jaya. Awe lek terus-terusan koyo ngene iki aku dhewe laporan karo gubernurne Londo iki terus yo apa? Heh? Sing tak jaluk iki dina Lurah Jaya iso nuntasno jenenge iki sarip. Iso gak iso saiki kudu iso bayar pajak. Lek gak lunas tanggung jawabmu, tak pasrahno api eleke penjare Lurah Jaya. Pun kuwate, Doro. Udah lo. Pirang taun? 3 taun, Doro. Nek ngono aku pamit, Doro, kula. Sing hati-hati, ya. Nek kula tunggak selamat, Bi. Dulu ki. Ya sampe tutut ora ngerti. Oh, ngoten nggih. Nggih, Doro. Kula ningali anu. Iya, Doro. Lurah Tambak Oso. Ayo, Doro, kono. Saben-saben kok kowe. Aku mikirno rakyatku di situ iku bingung. Tak kepung-kepung paribasane tak tekan-tekan nyatane. Enggak melu gawe, enggak melu garap masalah. Ya iku masalah pokoke. Terus tak paksa dak menen. Ya. Awake kon penduduk jalan sing mlebu mai sarep aku. Lurah Jaya, ya lurah Gedangan. Heeh, aku sing dhisik mrono kok. Ku nek sambut apa ta sampean mantu, ya. Kondo omu-omu bare mai sarep. Siap no. Kuwi pajak pira taun enggak? Iya. Pikir tau. Dateng grene Mas. Oh, sarep. Nggih. Iki aku iki tugas no ben turu. Dados sampean iki ajenge cenggriane mbok sarip. Nek lurah Jaya lurah Gedangan lurah tanggung jawab lurah bijaksana. Ndak mandang benar ndak mandang suci. Wajibanmu. Nggih. Pun ngerti nek niku kewajiban. Tapi sarip niku aduh jan masalah. Oh, tukang mati ini uang niku ora sarip iki. Aku takut dusane jadi ya. Wani dibae. Nggih, kula tengah.
apa ya umpama gak ora tatake sing kirim duwe kanggo blonjo. Wong kowe kaya aku sapa kowe mangan. Oh kebangetan teman dening wong anggar bengi metu mulai esuk lek kerek dipercaya. Alah kebangetan teman anak loro ora perlu dawa. Ya untung-untunge mantuku kok dawa ning aku. Lah temung kono karo mantuku terus apa sing ora aku tuwek. Penggawe menjahit, jahit oleh bodoh. Apa banget tuh, ini kaya ndar pajek piye. Nah sampai di parari kuyuramare terak kondoyo opo Bali. Ini kira Bali, kok Bali-Bali, ya lu sepuluhnya orang tua ya. Mangga. Lah sing kula tedo ben dinten niku lho. Namung kula dondo mawon niku dondo menika lek enten kadang-kadang nggih mboten wonten lho, Gus. Nggih to? Ana sampean sarip niku napa mboten nate wangsul? Mboten nate wangsul. Kadang-kadang ki wangsul sonten dalu budal malih, mboten lho. Mboten tau kei duwe. Ah, kok ana duwe sampean niku? Lah iya kok menaku kita. Tambah iku gak melu garap. Tambah niku mboten temen garap-garap, niku ra diduwan. Jane kula nggih jajak. Ngoten lho. Muwe sare jaluk nah. Lah nggih ngeten mawon nggih. Umpami lek pun dugi nggo kula mawon kok sukani. Mboten ngetre wayahe bayar pajak kok. Nggih suwi 3 taun kula kroto. Nggih apa nyae nek wis teko ya. Nggih kadang-kadang kula niki nggih ate mangan ae kadang blek tahu tak dol sampean nggih lho rumono kaya. Ora tong nggih salah ngoten niku ta. Gore tambah-tambah tapi ora melok duwe tambah. Yen bare pasane nek wong nempo niku miskin niku maksude mboten gadah napa-napa angel sing ngerti sampean kan mboten. Malah ora tambah oto nggih mboten ati ngene iki. Sakno padha-padha susah. Nggih, sampeyan antarane kudu menyadari. Iki mari ngene ana daya ya. Ana daya lurang jangan sing ati-ati. Iku perintah teko dhuwur. Nggih. Ya ngomong terus serang ya. Nggih. Ya ngati-ati lho. Nggih. Ya pokoke. Nggih. Punten nggih Pak, nggih. Putere kok nggih. Nggih. Ngene iki. Lah umpamane gak ana lurahku dhewe sing dawa karo aku. Oke, Pak. Mangga. Oh, mangga ke pinarak monggo. Gua mangga anten perluin apa ta? Mata juga kula. Juga kula dere wangsul, Gus. Ya, perlu be anak iyo. Perlu pada awak. Ya semerat, dina lah orang gedangan ta? Lurah doyo. Lang lurah doyo orang gedangan. Tembe mawon jadi kula lurah tambah usang nggih riki kok. Lurah wae kon. Nggih sampun riki mau. Yo. Nggih. Aku tekuri ini juga kaget hati ini kayu. Boten. Aku tidak ditugas, kau tidak jenuh lukur kursi nawa ikut. Ya ngerti kok, kalau jenengan itu mau kaya pak dengan lukur kursi kata yang ngerti ini lah, betul purut toh. Mana ini anu di beda tanggung jawab, tak ini nawa ikut. Nah mungkin lah, aku lah mati oh, gue kok pun para melok duwe kok. Kalau ini loh, namun kadang tengah anak, Gus, mangan toh poturi anak. Terang-terangan kalau ini, penggalan kok dondo mawana rondro pisang kadang untuk duit kadang ngobot. Aku gak ngurus sama ikon, mangan batuk gak ngurus. Tugas aku ini siap no duit, aku bayar pajak. Tambah sih gue bilang tau gak bayar. Ngertot, yang tambah itu kan pulau buat negara. Tapi ya gue pulau ini pun percaya kali pulau gak dibayar. Ini pun enten mungkin yo gak kulo ya gak kulo jarang tugi kok tugi. Bayar janji kok berang tahun tapi. Lah mungkin ada kulo gak foto tugi. Kenapa dalam bayar?
Kalau pangan mawar bingung kok tata. Siap no saiki. Aku ini kan dobro-dobro di kursi ini kutu no duwe kuni. Lepas kok sama siap no po. Kalau niki ya, sama tiga. Pesani kuru. Nge. Kalau lo mau ngantin ini berapa kurang apa mergokar kenangan buat tegani akan pikiran tegani. Tapi apa kalau niki, kalau niki. Bikin mau lah cukup lo po dugi go. Terus separuh kutu no duwe. Boten sakit, cukup lo dereng dugi. Lek po dugi mawan kok sekali. Saya itu kok sekali kok. Tapi kecamatan siang kan. Boten enten, entas yo bab kula mawon. Kok kene begene awak yakin? Lah mboten lah, lha mboten gagal lha cekak kesampaian, Gus. Kula niki bingung kok benjing lu ajeng bayar arek cara ora iso kok ngian kok. Kang tenang dadi wong gak tanggung jawab. Lah katere kula mboten gagal duwit, entas yo bab kula mawon nggih, Gus. Lah kok yo bab klopo dugi nggih, kula sukani, Gus. Pripun kok sampean niki? Lah biyen ora bayar janji cok. Lah pancen kok mboten gadah kok dipangan ara ene kok dibayar pak. Bayar apa ndak? Mboten. Bayar apa ndak? Bayar apa ndak? Kol cara tong ana apa male nyaman. Apa bener ya ni
Kok kira kedangan, cakap kau esoro tu rawa begini. Bunur anak kakek, lo sanggup nak? Nanti kau juga saksi bercorak. Tak menang pian esoro, kengku. Ring-ring sepoi ngakak sampean senokol cek syarat. Jembu, sarip ya tokol. Sarip tokol. Mun kada embu tadi sarip. Ngal bengal tokol tang embu kan. Apa medeng lah? Ya medeng, batok. Ula batok, ya batok. Coba sarip soro, cong, mon kaki laki cong tokoli. Cong, itu mau coba cong, petinggi cong. Masih petinggi mon tak diadet. Cecireng itu wajah tuan pereng embian. Mon tuan pereng itu wajah kaya ketok. Mon tuan manusia ngambian, kau tunjuk pekin di otak embian. Arek. Arek kan 15 atom dong, udah gimana? Aduh medeng. Bola tak bengal dari ada ya Budi medeng. Kemarin medeng. Medeng. Ongguan dong. Medeng. Ongguan. Medeng. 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 Petinggi gedangan. Songo tinggal keper. Lain. Nak kena tambah oso bi ring gedangan. Mon ring tambah goso, mon corong cak setiap pedang pedang. Mon gedangan paling medengah kidu malam tak pasti men medeng. Mohon sare. Coba ngocak, toto dong. Hep, toto dong. Ya. Meladak mau leceleng setialah kol berempah. Ya.
Make orang tenang gero cok pitapit caneko. Mandar mare napas mole. Jereng kore songkanen menreng dina. Meki pagun liya melono. Oh. Tak tau dok remar kan. Apa sih Kak Haji? Sampeyan iki pendak-pendak mesti ngrasani karo aku, sampeyan iki apa gak seneng tenan karo aku ta? Sik ta, aku takon karo awak. Apa al? Awakmu iki pirang taun sih rumah tangga karo aku? Yo mbok sampeyan pikir dhewe lah, aku mbek sampeyan iki wis pirang taun mesti takon mikir taun-taunan ae bolak-balik. Mangkane lek wong rumah tangga iku kudu ngerti nanggek kene wong rumah tangga. Terus? Wong lanang iki biasane apa? Lek awan kebutuhane apa wong wedok wajib nyepak eno lak ngono ah. Masa sampean kurang terima sih Kang, isuk mah yo wis tak gawekne kopi. Yo wis tak siapno apa sing senengane sampean. Yo masih gak ngerti karo aku sih. Yo ngerti cuma gak pantes lek nonggo aja suwe-suwe. Lah sapa sing nonggo? Iku mau ngene lho ibu-ibu iki kating adano apa iku selawatan ngono lho Kang. Selawatan. Ya mesti lak ronding karo wong lanang lak ngono ah. Loh, ya ora dhisik to iku mau aku setelah serundingan karo kanca-kanca, engko terus aku kandha karo sampean. Karep iki ngono, Kang. Oh iya wis bener lek ngono aku sing salah. Ya wis, saiki ndal apa? Tak gawekno ning mburi. Ndok kopi apa teh apa susu? Ya biasae apa lak ngono. Disediakne mangan ta apa? Teh ya Kang ya. Ya ya. Tak gak suwi gak blanjani. Loh kok gak blanjani ya apa sih? Loh, kok kene apa? Loh, kene kok cek sik tes, Mbok. Dadakno bedal ae. Lah piye to, aku anakku kena kok dadak. Apa sampean, Mbok? Belon ra. Arep iku mangan. Aku nunggu dhewe kok kere. Abu kabeh. Loh, aduh. Belon ae. Belon padu karo teman kos kabeh iki gara-gara. Kenapa iki mangan? Jangan jero. Belon padu kok koyo ngene iki. Jangan jero. Jokong ae, Rip. Apa, Cak? Aku ngomong apa karo kowe? Ngomong apa? Lah tak titipi mbok. Lho nyatane mbok sampe kaya ngono awakmu gak tanggung jawab. Ya opo? Gak tanggung jawab ya opo sih? Kenyataane, Cak, nek aku gak tanggung jawab, mbok iku lho gak iso tak gorene. Mesti gering mbok iku. Lah iku sampe mentol kabeh iku opo? Ngene. Tak ceritanya aja ke susu geger. Iku mau aku gak ono. Ono petinggi gedangan iki lho. Ha, terus mari ngono nagih pajak. Ha. Sarene gak duwe-duwe mbok iku mau diajar. Diajar? Iya. Oh niki goblok kok niki. Lho kok goblok? Coba oleh aku. Lek mbok nganti diajar karo wong, lek gak tak pateni kepengin ro wong iki. Lho temenan. Aja diceluk Haji Mualim. Jare niko. Iya. Kesuwen. Apane sing kesuwen? Ya mari brodol ususe. Sopo sing brodol? Ya petinggi gedangan. Mati. Matek. Dosa kowe le, dosa kowe. Jare Rito ku bulet. Jare Rito mau nek ana mbok dipiloro kaya ngono pateni. Bareng saiki aku mateni petinggi gedangan Rito jare dosa. Iku ucap-ucapan cumaan. Waduh. Ngono lho. Hei, rungokno ta. Rene. Apa-apa. Jenenge rumah tangga. Sak omah isine meh papat. Sing satu loro. Wes. Delok mercon sik mi. Delok mercon sik mi. Api. Oh rame. Api. Terus.
karepan ndak gelem ngaji, ndak gelem mondok. Nang abahe ndak gelem takon, katik nyatru apa arek iku. Salah apa? Saiki wayah kancane gemruduk padha ngaji gak melu ngaji, tak pondokno ndak gelem mondok. Terus saiki nang abahe gak gelem nakoni, nyatru apa jare? Apa sih? Lagi-lagi serapan nanti karena alih-alih ini kaya. Oh iya, ini saya tak gadek no iku, tak gadek no. Ya mulai no dati tembus, dati kamu, dati keno nang sarapan dan balik nang pondok. Iku, ben iku orang tak tebus, mari ngono tak bano. Wih kan dano no, lagi tak tebus kok kon ngaji mana? Sarapan. Susu wae kon iki. Oh waro-waro warke niki ngene wong ngaji golek ilmu. Apa waro-waro kadhas segoro kon iki. Mboten amsal ta? Ya ora oleh. Sampeyan guru niku. Katut nang kondi. Kula jenenge nombor jaran piye? Hah? Badhe nombor jaran iki. Oh ya, mari ngene ana perlu. Apa? Jenenge tak ngono. Pak, yo ngomong karo abahe. Apa sedhi calo? Apa ora bareng meneh nang pondok? Gak gelem ngaji. Yo apa karepmu wong tuwek di satru? Pak, aku ki jenenge anak, wong sing kerja ora gak kuwi lho sampean. Aku gak kate wani karo sampean nek sampean kelakuan iki bener. Sampean nyelek gelang ambek kalung ali-ali cilik kabeh sampean entek gak gawe apa-apa. Wes telung wulan semoyo sampean luput terus-terus ngene iki piye? Iku tak gadekno, tak gawe tuku wijine nenen. Sampeyan iki lho wong solek wis nenen iku wis gedhe. Tak kene sapa lek gak tak kene anak. Ala sabar-sabar saran mesti nek ngomong koyo ngono kuwi. Aku lho banget isin temen dipoyoki delok anak e kaji Ridwan wis ayu. Gak gawe mas-masan, paling medit iku abane. Oh, iku wong sing ndak seneng ngomong medit iku nduk. Wis ngene. Umpama kalungmu gelang wali-wali iki tak tebus, kon gelem ngaji maneh ndak? Oh ya jalan. Gelem tak kondokne nek gelem. Nek pancen kaya ngono kon toto-toto saiki aku tak rundingan masalah sing tak ginebus ana nggone gaden iki. Oh ngono ya, Pak. Ya wis. Nyari kesana kon, Pak. Oh, Pak. Ayo, apa sih digawe? Kok ngomong jare kate rundingan? Lek pancen ana duwe nang ditono nang nang gaden kono. Lah, duh. Wis dalam. Ayo. Loh, Sarip. Nek kon paras. Nggih, Pak Kestu. Ana gua. Kene, lungo kene. Ya apa malah iso lah. Ya apa kabar ya? Nggih, Pak Kestune mana Ji? Iyo ya apa yo? Gelek mbok ngoten nggih pun sepuh ngoten niku nggih. Kali diten sepindah nggih kumat man. Kumat niku nggih, nggih. Apa ati waran greges men. Nggih pun sepuh niku napa? Nggih nun sewu man. Ya apa ya apa ya. Nggih kaping sepindah kula mriki niku sambang telik paman. Ya matur nuwun. Ping kali niku kula jenenge tanglet tambak niku. Tambak apa oh tambak iki? Lah niku sing gadah tambak niku sajane sinten? Lek nang Bu Permen ana nang onderan kono, bukune iki mbokmu. Riyen terose critane mbok niku tambak niku digadekake ten Manaji. Oh iya. Sik bapak niku tasik lara nemen ngoten. Iya. Lah bareng sakniki. Enten tarian pajek niku lho. Kok mbok sing ditarik? Kok mboten Manaji ngoten lho. Lah atas nama ning onderan kono mbokmu apa aku? Nggih, mbok. Lah ya mesti ya onderan kok iso ngawur narik pajek anggere wong ditarik ya mesti
Sintare iki. Lah niku tambah niku sing garap sinten? Yo aku. Lah sing mangan hasile? Yo aku. Lho, kok enak? Dadi sing garap, sing mangan hasile Pak Nadi. Sing bayar pajak mbok. Lho wong ngene iku atas nama mbokmu kate yo opo? Oh, dadi sing lemu. Sing lemu. Nggih ngoten. Nggih sampean bantu, Man. Lho, mbok niku. Nggih kaya kula kali mbok niku. Pinten daya kula kali mbok bayar pajak niku? Wong tambah samonten mbane. Ndoro mantri, ndoro kupermen. Iki nek aku sing bayar pajak didelok ning bukune kono ndak ono, dadi kono ditolak aku nang gone kantor iki kono. Boten sakit nggih. Ndak iso. Dadi sing bayar nggih kudu mbok. Yo iya. Nek ngoten cemerep ngoten nggih, diwalikaken jeneng sampean nggih Man nggih. Oh iya wayahe. Nggih nek ngoten ngeten mawon pun. Ya apa. Kula jenenge mriki ajeneng ngambil yatra. Dhuwit. Nggih damel bayar pajak niku lho Man. Mek 100. Ojo maneh 100. 50. Ono. Kok coba wingi rip. Oh, mari tak gawe tuku nener kok. Winie bandeng iki. Mboten enten. Gak ono. Nggih, lek mboten enten 50 nggih. 40 ngoten. 40. Kula nyele. Nyele. Nggih. Aja 40, 20 lho rip, gak ono. Tah. Mbok jadi ketok. Duit ndi mana? Nggih, lek 40 ae lho. Nih, duit ndi mana wong nduk semari digawe. Man, nggih nek kaya kula dhuwit 40 20.000. Niku gedhe kanggo nek kula. Lek kanggo nek manajin lho. Lah mek pira sih dhuwit 20.000? Dhuwit 20.000. Masa 20.000 wae kebok kabos. 20.000 iku gedhe. Mas ya ketok njenggrenggeng ngene lek wayahe apes to Pak kaya iki. 1000 gak ono beli yas. Mboten enten. Opo kok niki? Niki kula mriki wau ora kontek. Nyele 10.000 gawe tuku rokok. 10.000. Ya dikaita bae sekolah abang kok. Anu golek utangan dhisik mari ngono. Omong oleh Haji Ridwan benjing sing nyaur ngono. Golek utangan sik aku. Lho, ya napa sik mau 10.000 le Maman. Lho, masih 10.000 gak ngocek dhuwit. Mboten enten. Gak ono. Nggih, mboten napa. Lek gak ono dhuwit 10.000, niki wau ketepan. Oh. Kula jenenge mriki niku wau. Tenetane tambak sampean. Niku Pakarjo. Oh, Pakarjo. Niku ra pun sepuh. Sesuwe. Niku karepe tambak sebelah sampean netan sampean niku ajeng didalaken, ajeng disedol. Lho, ora opo. Nggih, ajeng digendhaken tiyang liya. Pirang hektar, pirang hektar. Nggih, tenep. 3 mau 3 hektar. 3 hektar. Nggih. 3 bagian. Murah. Ngomong-ngo. Nggih. Ngomong paman sanggup nuku pira regane? Sampean sanggup? Iya. Masih yo 10 juta sanggup. Ojo maneh 10 3 kali lipat lek tambah iku sah tekku tak tukune. 50 juta sampean tuku. Yo opo muni yo sak unine lek kok tambah. Tapi 10.000 nang aku gak abote. Saiki gak ono anu lho. Pancene sampean pahit pancene. Lho, gambir Blitar sampean pahit. Lah apa kok main-main no aku? Aku ki paling ngobrol wong sak daerah kene. Kaji sing paling ngobrol ya aku. Nggih ta. Kula niki rak ponakan sampean. Dianggep anak nggih kenek. Nek anak sambat ku mosok tega mentolo koyo sampean niku. Gak ngekeki, gak ngelungo dhuwit. 10.000 lho, Man. Cacak iku ya termasuk kakangku kon ponak aku. Wong-wong anggap aku ki wong tuamu. Iki nek ono. Lah lek gak ono lho masih wong dianggo wong tuwa apa digawe? Sabar iki ta. Jan sabar iki. Sampean niku kula anggap wong tuwa nggih wong tuwa kula. Tapi lek kebacut kaya manaji. Mosok dhuwit 10.000 kabotan. Kene. Dhuwit. Duwe tangga. Duwe tangga.
apa kok sik melo-melo metu kon? Ya gak ono apa kok rame-rame maksud kuwi ngono. Pikiren ta? Iya ya. Manaji kok lek tanggep wong tuwa ya wong tuwa. Ya iya, Rip. Heeh. Oh, oh. Nek umpamane anak kekurangan sing dibathuk. Kaya manaji mosok tatin gak mikir ta? Ya iya sih, wajib. Kakek-kakek aku mek njaluk dhuwit 10.000 lek di kadike. Hah? Kono lak kebacut ta Naji? Kadike. Lah terus lek dadike? Lho tak peksa rek. Loh, ya aja ngono ta. Wong nyele ndak dikeki kok meksa. Lho, apa? Wis seje maneh iku jenenge. Tak peksa wong wong tuaku dhewe. Dulur-dulurku dhewe ya iki apa sih? Hah? Dadi apa iki? Lho aku iki elek apike nang gone Man Haji Ridwan iki aku rek. Waduh, atase gedhi bal ae. Wong gedhi bal, gedhi bal nang niku. Kok niku ra manganmu teko gedhokan iki. Ya iya ya. Tolek gak ngeritno jarane Manaji gak badhok ngerti aku. Eh, Rip, aku kok kon badhok-badhokno sih, Rip. Pancen nyatane kaya ngono. Ngene lho, sing tak maksud ya, timbangane awakmu nyele nang Manaji gak oleh ya. Nek waktu aku njanggol, nek karo gawe tuku sego pecel njaluk nang aku, Rip. Sarep kon ngemis. Lho. Hah? Lah timbang kon ngerampok. Jangkrik. Di, apa? Aja mbok padano kusir-kusir dokar liyane nek san. Apa? Karo watahe san. Apa? Nek ana wong sembarangan ngomong, nek gak disuwek lambene aja mung san. Rep, rep yo larek cilik. Mlayu kon ngonokno. Lho, nek pae di apa? Nantang pertur. Lho kate apa kon? Di, apa? Nek kon kepengin dawa umurmu. Sakwene 40 dina aja sampe metu teko omah. Terus nek metu brodol watu. Wala Rip, Rip. Sumbarmu nanti maling bajingan nanti sok maling rasan-rasan bedes uwul di maling-maling no omong lagi, omong tak saut lagi omong uwul di maling-maling no Man, mana di? Jangan ngiri kita jangan ngiri ki jenengan iki lho aduh aduh napa wong mboten entar niki wau ya napa sing nalar-nalar tambah iku lak aku sing gawe nggih iku teke yu dhek sampe nyile dhuwit titi nggih terus mangkane meksa iki dipeksa lah mosok lah niku lho termasuk umpama anak nggih anak mosok sampean mboten wani teng sare masa mau tengok? Kok gak wani sarip? Sampai mani lah? Ya sarip dulu ngono lho aku wis tuwe lah ngga lho masa ada? Gak wedi sarip apa? Lho lah apa wedi? Lah iku lah sarip iku wala mau lho kan juga itu ya kan? Kenapa nih? Oh ngga anu man ngapa kalau nyuwun yatrane dapat tumbas tetes? Kayak apa? Tumbas tetes lah bayaranmu ingin nani? Mumpun kula kirim apa? Gak yo tak mutekmu dhisik nek mung dhisik mari ngoto tok gone gadan noleh tak bae tak kei. Walah panjenengan medhi temenan nyene sampean niku. Ya bener sarif nek ngoten nek sampean niku koyo jambe mblitar. Lho, sapa? Sampean? Aku. Pahit. Pahit. Apa pahit? Pahit iku pahit. Dadi kula tetes buatan jalan paringi. Kalau tak mudi ya dua edisi. Wow. Celerit. Kalau malah gak dua. Betul tak? Gengge, mau kamu? Kalau tak, budal gak? Anu. Ya, budal lah. Hati-hati. Assalamualaikum. Dhuwit iki nek diarani dhuwit yo obah-obah. Ya 100 jenengan ponakan iki kuto. Ya mbok dikeki wong jeneng awake dhewe mari mulon. Cek dhek akal titik-titik ngono lho. Gak ngono. Dhuwit iki cek awet. Dhuwit 100 kalong 10.000. Mbrenteng-mrenteng akhire wae jaluk entek dhuwit gak karuan. Lho nek mikir ngono tok ora dadi menungso, Pak. Eh, aja mikir iku. Thank you.
sing apik. Aja sampe gawe gelane wong liya. Nek wong gawe gelane wong liya nak, dadi godhong gak ana sing nyuwek, dadi banyu gak ana sing nyeduk. Ya bener wis. Loh, Pa. Riko tarif. Riko tarif iki kurang ora tak ketakon ku. Nah dulur tuwa dadi ana Riko rip, Riko rip. Ya gak ngono ne, Cak. Aku jane ngajeni sampean. Terus, abah iku lho kandha. Nek sarif ngejak omong awakmu, wis ora direken. Kok gak usah direken, Pak. Sak ele-ele dulu. Koy awakmu yo. Yo gak moro-moro jambal ngono nyepelekno karo dulur tuwek rek. Lah Riko iku lho, jare bapak iku ngisi-ngisino keluarga. Riko dadi maling iku lho. Apa ndak isin nah? Sik ta. Abamu ro ta. Aku maling gawe apa? Yo jare ini kabare ngono. Aku nyolong ku lho gak tak gawe meteng apa marekno wadukku dhewe. Iyalah abamu sugih gak tau amal. Numpuk donya gak nang wong melarat-melarat gak tau tulung, gak tau aweh. Ya mosok seca. Lho lek karo anakku melarat gak apa-apa, tapi nang wong liya nyempurnakno kaya aku. Ya sing weweh. Aku arepe ning pasar arepe blojo. Lha apa? Arepe balik ning kalung karo gelang iku. Lha apa? Lah wis disene apa telung. Aku mau rono dek, awakmu gak ono, Pak. Loh, lari kok gak goleki aku sih. Aku nyele duit nang abamu. Terus. Sampai 10.000 lho gak dikeki. Loh, sampe niku lu mau kok gak nyele ning aku sih. Lah kok terima 10.000 lho. Ya gak ngono rek, Mek. Om apa gampangnya omong 10.000 jane ngono ya gak 10.000 rek. Ya tak gawe bae pajak lho paling gak ya 150.000 lho. Ate, metui abamu mana? Kiri, abamu pahit, you know? Lah terus ikhwan penyelene ngaku. Ya kena ngawak muai tak silene duit. Ini lo cak, yo aku jorok sepuro sing gede. Samen kau doru mateki abah kau yuk ngomiku. Abah lewis kadung mesu, wis muring-muring, wis tala. Ndak kena wis dirayu. Lagi duit iki kudu tuku gelang. Aku mulih teko pasar tutu omah kudu oleh gelang, kudu oleh ali-ali. Pak, saro pak. Nek jeneng api abah. Wong iman kena kok tiru. Nek wong medit kaya abamu aja ditiru. Abamu kalau medit kaya niku ketularan lek no. Ora cak, aku iki gak ketularan, mung barang kowe butuh iki. Kadung semoyo, mari tuku karo langsung mulai ning pondok aku. Wis, silin aku, silin aku. Ben nek wis oleh tak balekno, Pak. Rong dino kas. Rong dino kas saiki kok. Yo cok to yo. Kenapa enggak? Kenapa enggak? Kenapa enggak? Wis kandel kulitmu. Iya. Apa? Wis akeh sikepmu. Aku ngomong napa nang awak? Apa? 40 dina aja metu teko manaji. Nek kepengin awet umur. Iya lah rek cilik kok ngomong ya wedi. Tapi lek kanggone pae direk. Wah lah rek rek ba ono sak pucuke kuku. Dadi awakmu nantang perko. Ya gak nantang. Iki mang lapo? Jauh duwe nang saropa. Dikei. Enggak dikei. Ayo dadi kei aja maksa ta. Lho, apa masih tak maksa wong dolu-dolu ku dhewe? Toro kon niku. Apa? Leren ono, kon nyambut gawe sing ngono iku leren ono. Leren gak leren apa jare aku sih? Oh. Lah kon kadang dudu kadang merentaku kon leren. Yo gak ngono, lah timbangane kon nyambut gawe ngono wis karo nyambut gawe liyane yo kok. Di. Kok nyolong tok ae kon niku. Kon tak rungono teko ngarep metu ae temen kok. Lah yo gak metu ae. Kon mari ketemu Sarip, kon gembor-gembor. Apa? Kulon kali jagoane Paidi. Iya ta. Lah pancene iya kate apa kon? Kon ngimbangi arek wetan kalisan. Yo gak ngimbangi ti. Tapi kenyataane pancene ngono. Wah ini ketara temen-temen orang Jawa tapi gak ngerti Jawanya kok. Dih, delok turun-turunannya. Apa? Nek Sarim gue lho turunnya pendekar. Aduh pendekar. Iya lah awamu turunnya kusir dokar. Ya pancet pembujaran kan.
Sing enak apa cangkeme nek omong. Lha apa kate mabujaran kono? Loro ati. Yo gak loro aku. Tapi lek kon jaran-jaranno, Jajal. Iki. Apa? Nek pancene kon jagoan teko kulon kali. Sing kon wong apa? Lha wong Jawa. Tenan. Wong Jawa lek aku. Wong Jawa kanggonan aksara piro? Wong Jawa iku yo kanggonan aksara 20. 20. Bedhekan iki nek kon iso bedhek slam. Nek gak iso bedhek kon brodol waduh. Ngono ta? Iya, sabalike. Tapi lek aku iso bedhek jagang bacemane iki nang cengelmu. Ngono. Iya. Dadi aksara 20. Aksara 20 iku jane ana 50 di. Kok iso 50? Wong anu rek wong Jawa iku. Saking sing 20 nanggone aksara Jawa. Sing 30 nanggone huruf hijaiyah ya huruf Arab. Ngono. Hmm. Dadi wong Jawa kanggonan aksara sing 20. 20 di Joko 8. 20 nduk dudu lek Joko 8 kari 12. Rip. Manjinge 12 ana ndi? Sing windu, sing 8 ana ndi? Sing 8 manjinge nang windu. Iya. Gak kena diomong sewindu lek durung oleh 8 tahun. Terus sing 12 manjinge nang wulan. Nak tahun, dorong muni setahun lek dorong rolas bulan. Janji nih rep. Kalah janji aku lek. Kalah janji aku lek. Yo, kalah janji aku. Ayo. Rolas Joko limo. Nak nih, yo lek rolas Joko limo karek pitu. Sing limo mancing, yo nanti sing pitu mancing kan? Sing limo mancing, yo pasaran. Paing pon wage kliwon legi. Lah sing pitu. Sing pitu nok dina nok seminggu. Dorong genep petung dina lek dorong dorong muni seminggu lek dorong genep petung dina. Janjine, janjine. Janjine, janjine kok ngomong petut lambemu ngono. Pitu. Cukup papat. Nok nindya lek pitu di cukup papat. Iku karek telu. Manjinge papat manjinge nok keblat. Lah sing telu? Sing telu manjinge nok manten. Goblok kon. Kon longor. Wong Jawa gendeng kon. Kon sing dumeng. Temanten iku nang ndi yo lanang barek wedok. Bener ana lanang barek wedok, tapi lek ndok waline gak. Janjine, janjine. Kalau. Papat. Yo. Papat dijogo. Lur. Papat cukup loro ya kari loro. Manjing. Manjing enak isine dunya urip. Ana lanang, ana wedok, ana awan, ana bengi. Lah sing loro dikurangi sito. Loro kurangi siji karek siji rek. Aku iso mbade lek ana jambe ayu, soro ayu. Terus. Sandingan kelopo, kelopo gading. Kelopo gading. Ha. Terus. Lek gak ana kelopo gading, ndase sarep kena digawe. Kon nantang perkara. Apa yang pasar tu?
balut barek pai dikusir dokar iki. Kusir dokar kuwi ya. Iya, terus dipentung gak eling apa, Pak. Kene ya, Cung, yo. Awakmu tek mari bakane mati ora pipi terus kuwi suarane mbok ora bakal mati yo. Ngono ta, Mbok? Aduh, Mbok. Nek ngono aku titip ya, Mbok. Riko ya aja kesusu mate ya, Mbok ya. Cung, aku kan penting kita awakmu seneng aku yo, Cung, yo. Iya, Mbok, ya, Mbok. Riko bali ae, Mbok. Mulih yo, Cung, ati-ati yo, Nak. Kembelo ndas mule. Dih, aja enak-enak turu. Gak kepethuk saiki, kesuk